بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه في الدارين آمين بسم الله الرحمن الرحيم من أشغله حق ربه عن حقوق نفسه وحقوق إخوانه فهو عبد الحضرة utawi sapane wong iku lamun nungkolaken ingman apa hakku rombihi hake pangeran iman an hukuki nafsih sangking piro-piro hake awak diwini man wa hukuki ikhwanih lan piro-piro hake piro-piro dulure man fahuwa mongko utaiman iku abdul hadrati iku kawulani al-hadrah pengayonani Allah Ta'ala maksudipun abdul hadrah al-ilahiyah. Sebagian ulama niku dawuh kalau lafal syaghala yashghalu niki dengan sendirinya sudah muta'addi, jadi thulatsi ini sudah muta'addi. Lah kok ada asyghala, ini katanya yang fasih syaghala, tapi di mriki asyekh gunakan lughat sing mukabile sing fasihah yaitu pakai asyghala. Jadi berarti gihono mawon, tapi yang banyak itu syagolahu ngeten. Kata seneko, man syagolahul Quran an zikri wa mas'alati au kama qol nggih a'taituhu afdhala ma utisailin. Jadi mriki ngeten, man asyghalahu haqu rabbih berarti pakai lughat sing istilahipun mboten kados ingkang masyhur. Intine ngeten nggih. Tiang itu istilahipun gadah kedah setelah harus. Nggih. Harus nglakoni hak-hake Gusti Allah. Ugi hak-hake awake, hake wong liya. Maksud kula tiang itu ternyata dihadapkan tinggi ini beberapa hak. Hatta awake dhewe ini juga punya hak. Orang lain juga punya hak. Maklum Allah Ta'ala punya hak. Ini kalau bisa semua hukum, baik haknya dirinya sendiri atau haknya Allah atau haknya temane atau makhluke Allah, niki dilakoni kabeh kanti api. Gak ono sing istilahe yang satu menjadikan pote atau hilangnya yang lain. Jadi kalau bisa begitu, kabeh hukum ini kita kerjakan semua. Oke, misalnya kayak ngeten nggih, jenengan punya hak njogo awake, awake juga dijogo, tiga istirahat misalnya begitu. Tetangga sampean punya hak, sampean dicalui tulung, sampean purun, itu termasuk hak. Orang tua sampean punya hak, haknya sampean penuhi. Istri juga punya hak, tamu juga punya hak, subhanallah. Jadi banyak hukuk yang harus sampean laksanakan dengan sebaik-baiknya. Ini kalau antum bisa mengerjakan semua hukuk ini, luar biasa. Tapi kadang-kadang tiang muter sakit. Kadang-kadang hake awak itu tak semenang, hakullah ditinggal lan sak terusi. Lah bukti-bukti kalau yang paling bagus itu tilkal hukuk semua kita laksanakan dengan baik. Bukti ini neko, tinggi ini setunggalipun hadis tinggi. Yaitu Sayyidina Abdullah ibni Amr ibni al-As. Ini sahabat terkenal dan masyhur bitta'ah wal iqbal ala Allah. Senengane sebagai ibadah tok.
niki Abdullah bin Amr bin As. Jadi kesibukane nggih wonten ibadah niki. Lah Abdullah bin Amr bin As dikawinno kali abai. Panjenenganipun kawin. Subhanallah barang kawin. Niki ki ambake pancet oleh nglakoni ibadah. Kalau so, siang yakni finnahar puasa. Kalau filel panjenenganipun qaimun filel. Itu wis pekerjaan rutin mulai kriyen sadurunge kawin. Setelah kawin pancet. Nah, akhirnya Abai Abdullah yakni Amr ibn al-As niki mungkin nggih curiga atau ya apa wong ahli ibadah tok dikawinno terus ya apa bojone niki. Akhirnya panjenenganipun Amr ibn al-As tanklet tanya tinggi ini istrinya Abdullah bin Amr ibn al-As. Ya apa bujuh sampeyan ini ya apa? Dijawab kali garwani Abdullah ibn Amr ibn al-As, Masya Allah suamiku lo say. Kalau malam qiyamul lail, kalau siang puasa. Lah Amr ibn al-As setelah mendengar jawaban seperti ini akhirnya pun kan mikir. Lah ini berarti istrinya kan enggak dikumpuli, enggak diapa-apakan iki. Ibadah tok rino poso. Bengi qiyamul lail enggak tahu turu. Bojo dimbarno berarti kan. Dibiarkan istrinya niki. Akhiripun Sayyidina Amr ibn al-As matur nok Kanjeng Nabi. Intine ngaturaken putrane yo mbok yo dituturi atau dinasehati kali Kanjeng Nabi. Intinya begitu. Lan iki jadi pelajaran nggih. Kalau jenengan gada putra wis gedhe ngoten niku. Wis omah-omah niki. Kalau ada apa-apa sebaiknya ini saya nuturi jangan jenengan kiamba. Gurune jenengan aturi ben dipanggil ben mungkin dinasehati begitu. Biasanya kalau orang tuanya sendiri kadang berontak nih. Mboten trimo. Niki akhirnya langsung diaturna teng Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bon. Setelah panggil kali Kanjeng Nabi, setelah ketemu kali Kanjeng Nabi, nggih ditangleti kali Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi mboten langsung marah mboten. Aku diceritani, aku dengar jare sampean begini begini begini. Dijawab oleh Abdullah bin Amr, "Na'am ya Rasulullah. Memang begitu." Lah, mulai niki baru. Kanjeng Nabi ngasih penjelasan. "Inna li zaujika 'alaika haqqo." Wa inna li zawrika 'alaika haqqo wa inna li nafsika 'alaika haqqo. Semua dijelaskan. Awakmu punya hak, bojomu punya hak, tamu sampean punya hak, dijelasna kabeh. Akhiripun kalih Kanjeng Nabi diutus, ya qiyamul lail ya turu, ya poso ya ora poso. Begitu. Jadi maknane berarti Kanjeng Nabi ngarahno teng Abdullah bin Amr ibn al-As ilal qiyam bi jami'il hugub. Jadi Kanjeng Nabi merintahkan Abdullah bin Amr ibn al-As biar mengerjakan semua hak-hak niku. Hak jar, hak tamu, hak istri, hak sendiri, awake dhewe dikengen nglakoni kabeh. Jadi aja sampai sing sitok niki ditinggal, sing sitok niki ditinggal jangan. Sampai bojo diomongno bojomu punya hak. Lho, ngoten. Niki berarti maknane ingkang paling bagus al-qiyam bitilkal huquq min ghairi tafwidi ba'dil huquq bisababil ishtighali bi ba'd. Kalau njenengan lakoni hak niki aja sampai dadekno pote hak liya. Subhanallah. Niki sing paling angel. Angel juga kaya ngeten niki. Lah saniki nopo? Nek ana wong iki syuhule sibuke niki teng hake Allah Ta'ala tok. Sampai-sampai teng hake dhewe nggih mboten ngopeni. Teng hukukul ikhwan apa meneh. Jadi sing dilakoni yang dikerjakan cuman hukukul rab tok, ibadah tok. Sampai awake enggak kopen. Kadang mangan, kadang mboten gak tau sare, gak tau niki sakambil ngoten. Hukukul Allah Ta'ala tok. Hukukul ikhwan seperti ketemu tonggo nggo nyambangi ana wong mati wis gak. Lha ngoten, ini berarti bener-bener abdune Gusti Allah Ta'ala. Loh, lha ya apa terus? Gak ngerjakan tengene hukuk-hukukul ikhwan. Padahal Kanjeng Nabi kan
merintahkan lan jelasaken kalau hukukul muslim, hakul muslim alal muslim niko wonten nem atau pinten, katakan. Subhanallah, termasuk itu nekani jenazah, ngiring jenazah, nili iwang loro, nggih, lan sak terusi. Niki jawabane pekaten. Tiang niki nggih mun lali teng lintune Allah. Jadi mun bener-bener mustahil billah bi ibadatillah wa taatillah, ketungkul sibuk kalian ibadah tok sampai lali teng awake, lali teng tonggone, lali teng koncone, lali teng bojone. Loh, nek selali kaya ngeten iki makdzur. Makdzur, mergane napa? Memang lupa. Memang supe, begitu. Jadi makdzur, mboten muakhadz ala hadza. Beda kalau dalam masalah keadaan dereng koyok ngeten iki, isa eling kabeh, isa enak, niki mboten. Mun kados-kados itu supe kabeh sing diilingi Allah taala. Mulane wong sing koyok ngeten iki disebut-sebut Abdul Hadrah. Anane jenengan dengan keterangan niki insyaallah mboten badhe iskal kalih nika. Kanjeng Nabi itu kan yang anjuro bersih, dan kanjeng Nabi nyontoni bersih. Mau keluar aja lihat teng mir'ah. Kanjeng Nabi mboten nate istilahnya ing lombrot atau istilahnya kotor itu kan bersih kabeh, ngopeni teng awak. Nggih, ibadah begitu. Lah kok jare kadang-kadang ana wali sampai awak aja enggak kopen. Awak iki kotor kabeh. Rambutnya gak karu-karuan, tapi kok jari wali ini Allah Ta'ala. Lah niki wali-wali sing koyok ngoten niku wis lali teng lintune Allah Ta'ala, akhire istighole bihuquqillah Ta'ala tok ngeten niki jene Abdul Hadrah. Ngoten wis lali. Ngantos teng hadis dipun isyarakaken rubba as'af aghbar niku la yu'ba'u bihi la yuqba'u bihi law aksama 'alallahi la abarra. Banyak orang yang asy'ats akhbar. Asy'ats niku rubba asy'ats akhbar niku artine dawul-dawul. Akhbar awake iki kotor dengan lebu, ghubar, bleduk. Tapi law aksama 'alallahi la abarra. Sak ngomongi gambile dituruti kali Allah. Nak sumpah orang tahu sumpah ini ki terus jadi nerjang. Mereka ini pasti dituruti kali Allah. Lau aksama Allah la abarrah. Tapi wonge kuatur kabeh. Iki berarti maknane waline sinten? Gusti Allah. Tapi kiambae lali teng awake sampai kotor kabeh. Lani mboten usah muskil. Mosok wali gak ngikuti sunah Nabi. Kanjeng Nabi nganjurakan bersih, bersih. Kanjeng Nabi nadhif, kanjeng Nabi merintahkan teng nadhofah. Oh mboten, betul wonten pertentangan. Mergane tiyang niki pun supe kalih lintune Gusti Allah Taala. Bener-bener wis asyghalahu haqqu rabbih an huquqi nafsi wa huquqi ikhwani. Mulane ba'dul auliya malih nggih. Niki kersane jenengan mboten iskal atau kadang terus iktirad teng sebagian ba'dul auliya. Ba'dul auliya malih cubi. Uzlah ngantos beberapa tahun kada istri, kada putra, kada niki, tapi mpun mboten eling kados niki mpun his piye putrane estrine piye mboten kena jenengan iktirad wa hadza ninggalno bojo ninggalno anak wa hadza begini mboten saged. Wong memang niki mpun kados niku mpun maslub keilingane niki mpun diambil kali Allah, ilinge teng Allah Taala. Misale kula sukani contoh wali kata Sabib Abu Bakar Gresik niku uzlah tok pinten 14 tahun apa gasal 12 tahun ing tempat ghurfa saghira mboten anu mboten mewah mboten niki teklan biasa tekel kuno ten apa mboten wonten lemek mboten wonten niki sampai mudah sak mboten lamane 14 tahun apa meneh gak ketemu wong gak ketemu apa gak medal blas ngantos bojo is mboten nate ngomong mboten niki dawan blas. Kok kuat les pikirane teng Allah Taala ta ya apa kita mun mboten saged istilahipun bayang noyo apa waktu niku piye-piye gak ero wong niki istighol kali hukuki rabbuk hukukillah jalla jalaluh tok ngantos teng awake hak awake mawon mboten eling napa meneh teng hukukil ikhwan maksud kula niku ngeten nggih kadang memang sebagian aulia
secara dohir itu fi'luni, penggaweane, pekerjaannya koyok-koyok kok rapodo karo sunah Nabi lho, kaya-kaya ngeten. Lah niki sebagian tiyang sing mboten remen kali wali didamel alat begitu. Lah wau terus kula terangno, kersane mboten muskil tiyang-tiyang sing kaya ngeten iki mun makom fana. Mulane kadang-kadang ngantos medeni ngucapaken kata-kata sing cara fikih ndadekno riddah. Tapi jawabane para ulama niki nguling ngendikakno utawa ngucap niki waktu ghaibah, waktu lali pun mboten sadar pun. Jangan tinggali teng Fathul Muin, teng kitab Riddah, dan juga teng kitab-kitab Lintu. Jadi intine hukukun nafsi niku sebetulnya juga banyak, hukukul ikhwan juga banyak. Sebagian ulama ngarang kitab jelasaken masalah hukukul ikhwan. Kata Sayyid Alawi Asqaf yang punya kitab Tarsyihil Mustafidin Syarah Fathul Muin. Fathul Muin niku wonten khasyah malih sak lintune I'anatut Thalibin. Namine pun kitab napa iku jenenge Tarsyih, Tarsyihul Mustafidin. Lan niki muallife Sayyid Alawi Asqaf juga wonten I'anatul Musta'in Syarah Fathul Muin. Lan niki Sayyid Alawi Asqaf gadah kathah kitab termasuk kitab niki karangane dikumpulna dadi siji namine pun Majmu'ah Sab'ati Kutub Mufidah. Salah satu di antara kutub-kutub tujuh niki wonten kitab ingkang bahas tentang masalah hukuk al-muslimin, hukukil ikhwan opuai, berdasarkan dari beberapa hadis Nabi, hadis sekanya Nabi sing dikumpulno, beliau jelasno termasuk urus salam, termasuk ngeten-ngeten, lan iku khusus membahas masalah hukukul ikhwan. Lah hukukul ikhwan iki kalau kita sakit ngelakoni saestu, ganjaran iki luar biasa begitu. Cuman kadang-kadang tiang supe pun supe ini keranten masyhul kalian Allah Ta'ala. Wa man ashghalahul qiyamu bihaqqi nafsi anil qiyami bihaqqi rabbi wa haqqi ikhwani fahuwa abdu syahwa. Utawi sabane wong iku lamun nungkulna ingman opo al qiyamu opo jumeneng bihaqqi nafsi kelawan hake awak diwini ikuman anil qiyami sanging jumenengi bihaqi rabbi kelawan haki pengerani ikuman wahaqi ikhwani lan haki isi biro-biro duluri ikuman fahuwa mongko utai man asyualahul qiyam bihaqi nafsi iku abdu syahwati iku kawulani yani budake syahwat, syahwatun nafsi. Ya Allah ya Karim. Jadi ngeten, ada orang itu sibuk ngelakoni ting haki dewi, haki wong liya enggak diurus, haki Gusti Allah enggak diurus. Jadi kiambake mboten ngopeni pun ting hak-hake Allah enggak ngopeni. Ibadah ya ora, nggih, salat ya ora, taat ya ora, maksiat tok mawon. Nulung tangga ya ora, bantu tangga, ketemu salam ya ora, takziah nggih mboten, pokoke hukuk al-ikhwan mboten digubris. Kiambake cuman nglakoni hukuku nafsihi faqat. Tiyang sing kaya ngeten iki jenenge abdus syahwah. Kawulane syahwatun nafsi. Jadi kiambake itu dadi podhake nafsune dhewe. Nggih. Lah padahal orang kalau jadi abdu syahwat kawulane budake dhewe niki lebih hina daripada hamba atau budak-budak biasa dadi miliki wong niku. Mane istilah abdu syahwah adzallu min abdirriq. Jadi abdu syahwah adzallu min abdirriq. Ana wong didadekno budak kan nggih ino kan teng pasar didol kengen ngrumati wong liya ngoten. Tapi ana sing luwih ino. Inggih punika jenenge Abdusyah syahwa. Abdusyahwa itu berarti nuruti nafsu ne mawon. Hukuku Rabb, hukuku ibadihi mboten diurus blas. Lah niki namine pun Abdusyahwa. Lah tiyang niku mun bahaya ketika sudah menjadi hambane syahwatun nafsi. Nafsu itu kan keinginannya banyak kan.
kepingin ngeten, kepingin ngeten, kiamba embon, mboten sakit, mboten nuruti, wis dadi hamba nih. Jadi kalau keinginannya begini, nuruti, kepingin ngene, turuti, kepingin ngene, nuruti. Wah, niki paling payah. Niku sing dipun tahdzir teng sebagian kitab. Nggih, sing dipun jelasaken juga. Niki sing gare atau seati. Fasyahwatun nafsi ma'adzunubi mujibatani qaswatal qulubi. Jadi syahwatun nafsi, baik itu syahwat yang muharramah atau yang bukan muharramah, terus ditambah kali dosa, maksudnya syahwat ugi dosa, niki mujibatani qaswatal qulub, nggarai atau sehati, nggarai atau sehati. Jadi aja dikira kalau orang selalu ngikuti nafsune atau syahwate yang mubahah misalnya, oh ini enggak kena efek apa-apa, berarti selamat keranten iki mubah. Perkara mubah berarti orang mengakibatkan azab, mboten mengakibatkan siksaan, lan mboten nyebab noting ganjaran. Aja dikira kaya ngaten. Niki syahwatun nafsi walau kanat mubahatan, niki terus-terusan njenengan turuti, niki nggari ati atos. Misalnya njenengan dijak kali nafsu ini untuk litawassuk fil ma'agil wal malabis wal masyarib wat tamattu' wat taladzud bidzalik, nafsu njenengan njaluk mangan enak terus, njaluk pakaian mewah terus, njaluk omah apik terus, misale njenengan turuti terus, ada nggarai atau seati. Lah padahal ati niki nak mon atos, wa inna ab'ada qulubin nasi mir rabbinar rahimu qalbun qasi. Gak ono ati sing paling adoh saking Allah Ta'ala ketimbang ati ingkang atos. Ati sing atos, ati sing peteng, wa min alamati qaswatil qulub wa zulmatiha annahu la yabghi hinama qara'al Qur'an. Niki termasuk tondo dengere qaswatil qalb nalikane maca Qur'an enggak bisa menangis. Lah terus yo ono apa niki? Orang-orang baca Qur'an, awak-awakan maca Qur'an enggak tahu nangis. Maknane yo berarti iku tondo nina atine atos. Sampeyan mboten angsal ngomong, "Loh, mosok atiku atos? Ana salat tiap hari, ana nglakoni ngeti tiap hari." Loh, kadang orang itu gitu. Dicoba, dikasih penyakit, tapi enggak merasa sakit. Ini yang paling susah. Ini sing paling penyakitnya paling parah nih. Niki sing paling bahaya. Mulane ketika jenengan semerap, enggak iso nangis pas maca Quran atau lintune alamat lintune. Ini mestine justru harus dorong teng panjenengan. Dadekno jenengan purun muhasabah teng an-nafs. Dadekno jenengan purun taubat. Awak iki apa kok ngene, terus jenengan menyesal. Jenengan nadam, jenengan azam alla alla yauda ila mithli tilkal af'al al-qabihah misale. Lho ngeten iki. Dadi mestine ngoten. Ora kok ndoh di perasaan. Mosok atiku atos lho, jangan. Jadi intine kalau tiang niku sing dipikir nolan sibuk kali hukuki nafsihi faqat tanpa nglakoni hakur rob, enggak nglakoni hukukul ihwan, ini namanya pun abdus syahwah. Urun tiang disandarkan tenggene syahwah diwaca abdus syahwah, dikatakan abdus syahwah. Paling api-api wong itu kalau disandarkan teng Allah, Abdillah, Abdirrahman. Sampai kanjeng Nabi tinggini makom yang paling tinggi disebut-sebut kali Allah pakai abd, subhanalladzi asra bi abdihi. Lah niki tiba bukan Abdillah, Abdisyahwa, lawisin. Ah mulane niku. Jenengan badhe kepengin nuruti nafsune atau syahwate, kudu eling. Wah iki awak nak ngene terus. Iki gak situ Abdullah niki, Abdisyahwa niki. Wa man asyghalahu alqiyam bi huquqi ikhwani. Utawi sapane wong iku lamun nungkolaken ing man apa alqiyamu apa qiyam jumenengi bi huquqi ikhwani kelawan pira-pira hakke pira-pira dulure iku man anil qiyami sanging jumenengi bi huquqi rabbih kelawan pira-pira hakke pangerane man wa huquqi nafsi lan pira-pira hakke awak dhewe ne man. Fahuwa mongko utai man asyolahul qiyam bihuquqi ikhwani
iku amdur riasati, iku kawulani riasah, pengen jadi kepolo lah, jadi pemimpin. Ngeten maksudnya. Wonten tiang niku senengane ngelakoni hukukul ikhwan, tapi hukukul rob dan hukukul nafas, bahkan kadang hukukul akorib, ini mboten dilakoni. Lho ngeten iki jelas iki. Iki hambane riasah iki. Iki wong sing kepengin dihormati iki. Niki berarti orang yang kepingin nek dhe masyhur bainan nas. Tiang niki berarti kepingin dadi ana pemimpin. Misalnya nggih, contoh Zaid. Ibadahnya kurang. Kadang sholat, kadang enggak. Dan jamaah kadang enggak. Tapi Masya Allah nak nulung wong luar biasa. Wah senangannya membantu wong, ono apa-apa cepat ringan tangan kaya mbak, subhanallah. Tapi hukukullah mboten diperhatekno. Bar nulung wong ngurus ibu noto niki. Ya turu gak sholat kadang. Nah terus jadi senengane maun al-qiyam bi hukukil ikhwan faqat. Tapi mboten merhatekno kali hukukullah mboten hukuki nafs. Niki berarti hadzal rajul muhib li ayyakuna ra'isan wa muhib ayyakuna masyuran bainan nas, berarti niki tiyang sing kepengin terkenal, kepengin dimulyakno, kepengin dadi ngarep. Merga ning golek atine manusa. Golek istilahe legawane manusa. Lah mulane jene Abdur Riasah. Angel saestu. Model koyo ngene kan nggih kuwatah. Teng masyarakat kuwatah. Kadang muar salat mas ibadah. Tapi senengane istilahipun kepengin tok rai begitu. Nyuwun sewu. Kalau jenengan purun misalnya paling mudah mendekati tengene preman-preman niku sing urung gelem salat. Mboten apa hati-hati mangan hartane tiyang mboten niki. Tapi nak sampean jaluk itu lung, meneh sing jaluk itu lung tiyang sing mansub li ahli ilmi paling mudah niku. Paling mudah tapi salat ora gelem kadang. Lah ngeten iki mergane kepengin apa? Kepengin tok rai. Begitu. Lho kadang-kadang lucu meneh termasuk ngeten. Gadah dulur fakir miskin mboten patut sa diurus. Tapi nak nulung wong luar biasa wis, bantu niki. Lha niku sedaya termasuk kepengin terkenal berarti Abdur Riasah tiyang sing kaya ngeten iki. Ha mboten parang. Mestine sing perlu mukaddam yang didahulukan inggih punika hakullah kalian hukukun nafsi, hukukul ikhwan juga begitu dilakoni kabeh. Tapi nak model terus ndadekno hukukullah mboten diurus nggih ngeten iki Abdur Riasah. Lane saged didamel alamat nggih. Tiang niki ngelakoni keapian hukukul ikhwan kan ya apik. Tapi hukukullah mboten dilakoni tiba ya elek. Nak ngelakoni hukukul nafsi dewe tanpa hukukullah hukukul ikhwan ya elek. Jadi kan ngelakoni hukuk-hukuk itu apik, tapi kalau menjadikan terus hukuk yang lain niki tersingkir nggih disia-siakan nggih mboten dadi apik. Lawaman asyhalahul qiyam utawi sabane wong iku lamun nungkulno ing man apa al-qiyamu apa al-qiyam jumenengi bihuquqi rabbih kelawan pira-pira hakke pangerane iku man wa huquqi ikhwani lan pira-pira hakke pira-pira dulure man anil qiyami sing jumenengi bihuquqi nafsi kelawan pira-pira hakke awak dhewe ne iku man fahuwa mongko utawi iki man iku sahibu wirasatin wong sing duweni wirasah mewaris ukhrawiyah yakni al-jannah. Lah niki mon nak wonten tiyang kok nglakoni hukukir rob nglakoni hukukil ihwan hukuki nafsi kalah. Niki naminipun sahibul wirasah. Al-wirasah yakni wirasah ukhrawiyah yakni al-jannah. Iki berarti disikno teng hak-hake Allah mendahulukan hukukul ihwan. Ya Allah, ajib nak niki. Disebut-sebut al-ithar kaya ngeten niki. Mun maklum nglakoni hak-hake Allah ibadah pateng maksiat ya ora.
terus hak-hak ikhwan selalu didahulukan. Misalnya tiang niki butuh dhewe. Kerana niki butuh, jengene butuh ya nopo. Tapi roh koncone niki butuh, akhirnya dia mendahulukan temannya. Mendahulukan temannya, ya sudah. Ini saya kasihkan sampean buat makan. Walaupun jane teng atine aku ya butuh. Lho ngeten niki naminipun al-itsar, naminipun al-qiyam bi huquqil ikhwan sampai mengalahkan tengene huquqi nafsi. Orang yang seperti inilah yang disebut sahibul wirasah. Orang ini yang punya warisan arubijan jannah. Masya Allah. Kata ceritane sahabat Ansar radhiyallahu taala anhum. Sahabat Ansar niku pernah kan nggih sebagian sahabat niki itu ceritane. Kanjeng Nabi gadah tamu. Mungkin waktu niku Kanjeng Nabi mboten wonten, mboten gadah, mboten kagungan suguhan sing badhe diatur roteng tamu. Disuguh nating tamu. Akhire Kanjeng Nabi ndawuhi teng para sahabat sing cara kesimpulane sapa sing gelem ngejak tamu iki lan nyukani dahar. Lha tibake wonten sebagian sahabat sanggup. Akhirnya tamu ini dibawa ke rumahnya. Lah sahabat ini sendiri enggak punya apa-apa. Ada daharan tapi untuk anaknya yang kecil-kecil. Akhirnya keranten isaran isaron disiakina wong liya daharan niki dipun suguhna tamu. Sampai kiambai hati-hati ini ya apa ben tamu ini garuh nak wong ini ki luwe pura-pura kiambai ini ki dahar lampune dipun pateni. Subhanallah akhirnya pun temurun wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Lho iki namine pun mendahulukan hakul ikhwan. Mendahulukan hake konco ngalah nono awake dhewe. Lah niki makom isar niki luar biasa dan contone sahabat-sahabat kathah. Kados sahabat Ansor ketika pun ditangkleti kali Kanjeng Nabi, nak sampean pingin tak bagi kosam tumlil muhajirin min amwalikum wa diyarikum. Nah sampean kepingin sahabat Ansor sebagian bondomu, sebagian hartamu, sebagian omahmu tak bagi, tak kayak nonok sahabat muhajirin. Dan nanti kalau ada ghanimah sampean melu, melu ngehai, melu ikut dapat. Nah sampean kepingin wis terserah wis omahmu, hartamu enggak saya bagi. Tapi nanti kalau ada ghanimah sampean mboten kula sukani apa-apa. Lho kok jare sahabat Ansor, oh, masalah harta, masalah napa tempat, tanah wis kita bagi. Tapi kok kalau ada ghanimah, mbon kula mboten nyuwun sedaya paringaken tengene al-muhajirin. Lah niki naminipun al-qiyam bi huquqil ikhwan ngantos kaya ngeten iki. Jadi sudah amwal wadiyar jenengan bagi. Tapi engko nak nggo nimbah pun kula mboten purun. Jenengan sukaaken tengene sahabat muhajirin tok. Niki naminipun qiyam bi huquqil ikhwan sampai ngalahno teng awal. Juga imut jenengan ceritane Sayyidina Abdurrahman bin Auf radhiyallahu taala anhu. Beliau hijrah ilal Madinatil Munawwarah. Ma indahu syai'. Enggak punya apa-apa. Memang betul-betul dunia wong pas hijrah. Wah, Masya Allah. Ngantos keluarga, ngantos buju, betul enggak ada. Akhiripun Sayyidina Sa'd bin Rabi yang dijadikan persaudaraan kali Abdurrahman sareng apa Abdurrahman bin Auf kali kanjeng Nabi. Niki Sayyidina Sa'd bin Rabi nawari dengan Abdurrahman bin Auf. Kalau mau harta saya jadikan dua. Sing separuh kanggo aku, separuh kanggo panjenengan. Dan saya punya istri dua. Sampean lihat pundi sing sampean senengi, mana yang sampean remeni, tak pegati terus sampean kawin. Lho sampai kayak gitu. Niki naminipun al-qiyam bi huquqil ikhwan ngantos dugi darajat kayak ngeten iki. Kalau tiang sakit kayak ngeten dan penting no huququllah Subhanahu wa taala, niki naminipun sahibul wirasah. Wa gala lan ngendika sapa isi mau As-Sayyid Abdullah bin Alawi Al-Haddad ing dawuh ajaban liman yatlubud dunya
ajaban kelawan gawok, tenanan. Niki masdar fi'ili dibuat. Bismillah. Liman maring wong ya telubu kang nupre sopoman ad-dunya ing dunya. Heran aku karo wong sing golek dunya. Wa huwa hale utawi man min tahsiliha saking ngasilaken ad-dunya ala wahmin iku tetep ing atase nyipto, yani taraddud tese midir-midir nyon apa nyono utawa nyipto. Wa minal intifa'i lan saking ngalap manfaat bima kelawan perkara hasalahu kang ngasilaken sapa man ingma minha minad dunya ala syaggin iku ing atase mamang asline ai wa huwa minal intifa' ala syaggin wa min tarkiha lan saking tinggal ad dunya ai wa huwa min tarkiha wal huruji lan mattu wal huludi wal huruji lan mattu minha sangking ad-dunya ala yaqinin iku ingatasi yaqin. Ya Allah, ngeten nggih sak derenge kula jelasaken hikmah niki. Ad-dunya niku indallah subhanahu wa ta'ala enggak ana regane. Ino nemen niki indallah. Nah, indah manusia ya raru. Nah, indah Allah mboten wonten regine. Kanjeng Nabi ngantos dawuh teng setunggalipun hadis, "Lau kanat ad-dunya tazinu indallahi janaha ba'udatin ma saqa minha kafirun syarbata ma'in aw kama qol." Jadi seandainya dunia niki wonten regine walaupun cuman sekedik, katakan sakadari sayape nyamuk ada gimahnya walaupun golil, tentu ini enggak bakal Gusti Allah nyukani umbenan nak wong kafir walau cuman sak cegukane banyu tok. Kalau adunya onok regani indallah enggak mungkin lan enggak ngirois wong kafir dikeing umbi kali Gusti Allah. Tapi ke orang kafir diberi makanan, diberi minuman kali Allah, bahkan dikasih dunia, amwal yang sak banyak-banyaknya. Nggih, keranten itu enggak ono ajine, enggak ono regane, mulane dikekno nok musuhe Gusti Allah taala. Lah nek cara dunya iku ono regane ora ngira dikekno te musuhe Allah taala. Jadi ini bukti kalau ad-dunya itu haqirah, muhanah. Enggak ono regane. Kata ulama mulai dari sahabat ngantos terus para ulama tabi'in tabi'i tabi'in lan para sayyidina minal ulama dawuhaken lan jelasno tinggine inane ad-dunya. Dunya itu ino diibaratakan koyok dene jifah, koyok dene batang. Ngantos kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam nalikane lewat kali para sahabat ngelewati batang wedhus cilik, apa kupinge cilik, batang pisan. Terus karo sahabat dipuntawaraken kambile ana sing arep ta, ngoten. Apa ana sing sepingin iki dimiliki kali kiambake, jarene sahabate. Lah yo ngene iki lho, cara urip mawon ep kupinge alit, ya napa? Niki mati pisan wis kupinge cilik pisan. Kanjeng Nabi nerangaken, oh ad-dunya itu ternyata indallah lebih ahwan, lebih ino daripada badang wedhus sing kaya ngeten iki. Dadi langsung Kanjeng Nabi nyukani gambaran, nyukani tamsil teng keinanan dunya kaya ngoten iku. Jadi wedhus mati cilik pisan kupinge. Awakmu kabeh ana sing pingin ta duwe iki? Ayung kanjeng Nabi cara urip mawon iki ep kupinge enggak bagus ya apa meneh mati nggih mboten pingin blas ino nemen iki. Lah kok tibake jare kanjeng Nabi kalau dunia itu lebih ino daripada niki. Subhanallah. Jenengan pirsani kalam-kalami para ulama lan sahabat tentang masalah nyelo tengene ad-dunya, tengene kitab Syed Al-Haddad niki
risalatil mudzakarah bagian akhir. Nemen pun lane ajaban. Lane aku iki heran tenan. Nah ana wong golek donya, donya ino nemen digoleki tenanan. Lan dikne kita semamang nek tak goleki tenanan hasil apa enggak. Orang cari dunia, cari harta. Niku kan enggak bisa dikatakan yakin pasti dapat mboten saged. Jenengan dagang. Sedugi pundi-pundi cari dunia, nampek tenggene luar Jawa. Loh, kadang-kadang mulih enggak bawa apa-apa. Jenengan cari dunia sampai Malaysia, sampai Saudi, sampai beberapa tahun. Subhanallah. Ulang kadang enggak bawa apa-apa. Kadang-kadang bisa buat rumah, buat ini. Setelah niku pulang, enggak kuat bayar listrik, omahe didol pisan. Ampun. Hakadha ad-dunya. Mulane haqira, muhana, enggak ono regane, enggak usah sampean goleki sampai ngalahno perkara sing jenenge amrin ukhrawi. Sampai ngalahno tek akhirat, jangan. Memang kita mboten mungkin, nggih, istilah bagi tiang yang punya keluarga yang harus dinafkahi niki secara ghalib lho nggih, secara ghalib. Nggih kita gada usaha. Gada usaha. Tapi maksud kula golek lan usaha cari dunia niki jangan dijadikan nomor satu. Ini bimujarat cuman hanya untuk taqawi alal ibadah atau isti'anah alal ibadah. Kangge ibadah ngoten tok. Mboten jadi tujuan pokok. Cukup nggih mbon. Olane niku dawuh Said Al-Haddad, kalau pas hari Jumat, nggih, kudu leren kabeh. Enggak usah cari dunia. Lah terus sing kangge dahar wis wingi golekno kangge wingi. Subhanallah. Lane pokoke intine masalah niki mboten kok pertentangan nggih kali masalah tolabut. Tolabun apa istilahipun almal, tolab nyambut gawe. Niki terus fardu, masalahnya wajib bagi tiang engkang gada keluarga yang harus dinafkahi. Naam, itu kadang wajib. Nggih, misalnya bagi tiang sing mboten saged ngasil nopo-nopo kecuali dengan usaha misalnya. Tapi kalau bagi tiang sing mboten usaha-usaha kok angsal rezeki dan urip, niki berarti mboten wajib. Tapi maksud kula enggak ada pertentangan dengan seperti niku. Masalahe nopo? Nggih, golek tapi sak kadare lan ridho lan ibadahe mboten ngeder. Tapi kalau nampe adunya di nomor satu kan niki yang ep. Niki sing mboten asal. Jadi intine Said Al-Haddad niki heran. Kawok kali tiyang sing golek donya tok padahal nggih kiambake dhewe belum yakin iso ndapatake napa adunya. Dan masya Allah contoh kuwata, kuwata mboten ngejar tenanan nambah melayu. Sampai sebagian ulama niki mengibaratkan orang yang cari dunia nggih sing modele kaya ngoten niku niki ibarate padha karo kiambake niki nggudak ayang-ayange dhewe ngejar ting bayangan niki kiambake dhewe. Saman gak ada bayangan, gak ada zil, terus saman kejar nambah melayu disiki nek sampean. Tapi kalau sampean lari, nambah sampean yang dikejar. Begitu, niki namine pun ad-dunya. Dan sampean kudu yakin kalau ad-dunya ini ibarate kados koyo rambut ngoten, brengos. Sampean cukur brengos sesuk wis dukul. Ad-dunya juga begitu. Ketika dikeluarkan untuk kebutuhan atau untuk kesaenan enggak lama pasti kembali. Jenengan ngoten pun yakin kaya ngoten iku. Jadi ad-dunya ini memang benar-benar kok jadikan mazra'atul akhirah, jangan jadi tujuan sampean golek sampean golek jangan. Qala wa minal intifa'i bima hassalahu minha ala syakkin. Jadi ana heran dengan orang yang cari duniawi padahal dia masih syak apa iso ngasilno apa enggak, gak sumbut karo kangelane. Dan aku heran karo wong sing golek donya padahal lak wis entuk belum pasti sakit ngalap manfaat. Wis entuk belum pasti sakit ngalap manfaat. Kuatah tiang niki misalnya bangun rumah
Sampai 1 tahun, 2 tahun lagi selesai pembangunannya. Tapi barang selesai, tiba kiambake selesai juga umure. Durung nempati, wis mati dhisik. Jadi orang iso ngalap manfaat. Kam amirin daron liyaskuna zillaha sakanal kuburo wadarahu lam yaskuni. Kam amirin daron. Banyak orang yang membangun rumah. Kam amirin daron liyaskuna zillaha. Tujuane kiambake ben nempati. Bayang-bayangane dar ben iso kademan temriku ben mboten kepanasan ditoto dinikekno. Kam amirin daron liyaskuna zillaha tibae sakanal kuburo. Tibae nekne terus manggon nok kuburan mergane mati dhisik. Omae diapakno wadaro layas layaskuna wadarohu layaskuna wadarohu lan ing omae amir layaskuna orang nggoni sapa amir. Omae sing wis direnik-renik ditinggal, sing nempati akhire estrine. Estrine entek edae kawin karo wong liya, berarti jengene padha karo mbangun no wong liya, wis ngeroyok bojone pisan. Lah ngoten niki jenenge adunya taab. Di dunia taab kesel tok, kesel niki panjenengan enggak percaya ampun. Masya Allah, nah panjenengan mboten gadah napa-napa kan tenang. Ya ora kepengin lunga, ya ora kepengin iki, ya ora sibuk hitung-hitungan duit, ya ora mikir kok iki aku nak metu tak kunci piye ya ora. Tapi jubi, kalau indaka niki mal kathir, kalau punya harta banyak misalnya jenengan sa'em, rong em, niki saya kan bademi medal, pikir-pikir. Iki kok iki aku ngunci omahku, ngunci kamarku, ngunci pintu gerbang, isih ngongkon wong, jumlahu jogon, kan begitu. Tapi nak sampean gak di apa-apa, lunga medal lak masjid is gak mikir. Ana wong mlebu apa-apa sing dicolong klosone ta. Lho ngoten nah, niki lho, namanipun ad-dunya. Jadi kadang sudah punya tapi mboten sakit ngalap intifa. Yang susah lagi niku punya dunia golek ewe suwe golek edangu barang wes hasil lah mbate di musibah. Niki yang paling susah. Loh kok bisa jadi musibah ya napa? Iya akhiripun keranten kiambake orang kaya nggih, anake uripe mewah, jipuk dunyane sak karepe dhewe, akhire dadekno anake nakal, ngaji mboten purun, napa-napa mboten purun, kehidupane terlalu mewah, bebas dugi teng pundi mawon saged. Lah ngeten iki nambah jengene donya sing madharati saestu. Mboten niku tok kadang-kadang digolek suwe-suwe tibake donya niki sing dadi azabe kiambake. Misale napa? Ngumpul donya tok ora gelem zakat. Ini padha karo dadekno donya dadekno ula sing nanti nyokot teng kiambake waktu teng kuburan lan teng akhirat. Subhanallah. Mulane madharati ad-dunya hadza nglebihi teng napa-napa. Tiang-tiang padha tukaran, padha niki gara-gara niki ad-dunya. Lane dipun terangaken hubbud dunya ra'su kulli khathiah. Jadi cinta teng kene donya niki lah pokok sedaya kesalahan, sumber kesalahan, sumber dosa tengene hobi dunia. Hai bayangno, al-qadhi atau al-hakim sing biasane atine iki sadar, akale sadar ngukumi ganti adil, barang disogok mboten saged adil meneh. Lho ngoten. Krana donya niki, krana donya sampai wantun mateni tingine dulur atau akhiripun jodaan kali dulur lan sak terusé. Wa minal intifa'i bima hassalahu minha ala syakkin wa min tarkiha wal khuruji minha ala yaqinin. Jadi lucu wong sing golek donya rina wengi gak mikir gak leren, sibuke ora karu-karuan, nambah ibadah keteteran, ngajine keteteran. Lho padahal ki ambek itu yakin kapan-kapan pasti bakal ninggal dunia lan pasti kiambake mati.
Jadi wa min tarkiha wal khuruji minha ala yaqin. Mudah mungkin buatan. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Tiap uang niku pasti bakal ngicipi mati. Mudah mungkin buatan. Contoh tiap hari. Mudah usah sinten-sinten. Kadang abain jenengan, kadang mbain jenengan, buyute sentek kabeh. Itu sudah contoh. Lan mboten wonten sing kelewatan. Ora wong apik gak wong elek mati kabeh. Fir'aun mati, Numrud mati, Kanjeng Nabi kapundhut, para anbiya padha seda, subhanallah. Niki mau dadi contoh. Lumane dawuh Sayyidina Umar, sering didawuhaken kullayawm yuqalu fihi mata fulan wa fulan wala budda min yaumin yuqalu fihi mata Umar. Tiap hari ada pengumuman fulan mati tapi pasti nanti wonten dino sing temriku diomongno Umar sing mati. Niki sami kita niki tiap hari kerungu dulur mati, konco mati, ponaan mati, paman mati. Tapi pasti nanti wonten dino sing kulon jenengan kiambak sing diumumno. Itu pasti mon. Gak gelem yo ora iso, sampean napa njaluk saiki yo ora iso nak urung teko wayahe. Wis pasti mon. Kadang jenengan kriyen donyane urung apa-apa, wis mati sisik. Kadang-kadang lucune duniane sik, donyane sik, hartane sik sing ninggalno wong itu sik urip. Beberapa tahun hidupe mewah tapi saiki pun tek kabeh donyane digawa kabeh dirampas kabeh kali KPK misale pun telas. Wes niki dereng mati padha. Jadi intine donya itu pasti pisah. Begitu pasti pisah. Mulane jenengan nggih jangan sampai cari dunia sampai ngelalekno akhirat karena pasti iman jenengan sing ninggal sik wa imma dunyane ninggal jenengan dhisik niku jene wa min tarkiha wal khuruji minha ala yaqinin. Wah itibar wis jenenge Fir'aun kekayaane kaya apa tapi nggih ditinggal kabeh. Wa qala lan ngendika sapa Said Abdullah bin Alawi Al Haddad rahimahullahu taala ing dawuh man ta'awwada naqdul azaim hila bainahu wa bainal ghanaim. Utawi sapane wong iku lamun biasakno sapa man naqdul azaimi ing rusak pira-pira azima himmah sing kuat kuat kekuatan himmah sing kiat cita-cita sing kuat gak gelem taat. Jadi wong sing duweni himmah duweni azimah duweni kekuatan tinggini taat niki kedai ngambil kesempatan. Jangan terus himmae timbarno nak panjenengan ngoten hila mongko dialing-alingi sapa bainahu ing dalem antaraning man ta'awwada naqdul azaim wa bainal ghanaim lan ing dalem antaraning pira-pira jaran. Subhanallah. Ojo biasakno ngudari atau ngerusak ting azimah. Azimah itu kekuatan ting taat, cita-cita ting gini ibadah. Niku namine pun azimah. Lo ngeten iki ojo dirusak. Cita-cita jenengan ting ibadah iki lestarekaken, lestarekno. Itu justru berarti lagi wonten fursah kesempatan mumpung mereka ini tiang niku mboten mesti himmae niki semangat terus itu mboten mesti. Mulane ketika jenengan gadah himmah yang alia kuah ingkang istilah musta'ilah niki kesempatan. Kesempatan ini fursah ingkang saestu luar biasa. Mulane sing pateng wis mumpung tesih sehat, mumpung himmae alia, mumpung semangat. Nak jenengan mboten ngoten mungkin jenengan mboten asal ghanimah jenengan. Napa ghanimah? Iki menika ganjaran lan surgane Allah Subhanahu wa taala. Jadi nak kepengin tok ghanimah ya sing semangat pas kesemangatan niki tutukno terus aja nampe jenengan males pas wonten himmah mboten jenengan turuti. Nika dawuh sebagian ahli syair, idza habbatir riyahu faghtanimha
fa'uqba kulli asifatin sukunu idha habbatir riyahu faghtanimha fa'uqba kulli asifatin sukunu. Ketika angin niki niup, angin niki keras nggih, faghtanimha, jarah wis ambilo es itu kesempatan niku. Mereka ini biasa nih akhirnya dan akibati angin keraso kaya opo niki pasti mungkin bakal menang. Ora angin niki ora keras terus. Saat niki masya Allah angin kenceng. Nanti jam 8 kadang wis gak ono angin wis biasa. Wong ingatan, wadang masya Allah himmai luar biasa kepingin ibadah kepingin niki. Wah mumpung. Mereka ini apa? Himas yang kaya ngoten niku durung tentu terus. Kuada kadang cuma telung dina tok, kadang setahun tok. Wonten santri, pertama luar biasa semangat ngaji. Barang wis tok setahun rong tahun, melempem. Lho ngeten iki jenenge himmae pun ical. Mulane ketika wonten himmah atau azimah aja diudari, jangan diudari tapi turutono lakonono kaya ngeten iku nak kepengin tok ghanaim wallahu taala. Al-Fatihah.